Aduh karepe dhewe wani tenan kowe Bilawa. Deni apamu? Kowe tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune aku, durene aku, keceblokan duren rasik garam rapat gurone batangmu. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate kowe durene aku. Aja kok keceblokan kesinggol wae mecotot nyawamu. Dan sumbare gak kalah. Iso ngalahke Raja Mala padha karo iso ngraji angin, iso ngalahke Bilawa padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Wah, lambene sumbar ya sumbar, aja nyandak malaikat mak prindi.